Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih nuwun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten dalemipun Mas Cipto sedaya. Kula kalian Mas Cipto diaturi nikraraken menapa ingkang dados niat sahajatipun Mas Cipto Sekeluarga. Ing wekdal menika Mas Cipto Sekeluarga dipun pasrahaken nggalaken rejeki saking Pangeran rupiah dengan menika makata-kata mawarni-warni kadamel sedekah krana Allah taala lan nyedakahi anggenipun Mas Cipto anggenipun nglampahi unggahan lan anggenipun badhe nglampahi siang wonten Ramadan nggih saged slamet wilujeng lan anggenipun pengiling-ilingi para leluhuripun sedaya leluhur saking jaler saking estri ingkang kurmatan lan boten kurmatan ageng alit-alit kula Jalestri awis sedaya para leluhuripun dipun sedekahi lan dipun pengiling-ilingi mugi-mugi para leluhuripun sedaya kalih Allah taala diparingana simbara kupure padang margine ketrima ngamale diampurana sedaya dosanipun lan direpuni sebagianipun asala karidhaanipun Allah taala lan ketambahan akhlakipun para sesepuh miwahane ingkang rawuh wonten mriki mawon. Nggih. Pun rakit segel suci ulam sari rasa kadamel tasbih rumatan dumateng Gusti panutanipun Kanjeng Nabi Muhammad segarwa putra lumengseripun dhateng sahabatipun sekawan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali awis sedaya dipun casipah hormatan sareng-sareng nggih panjenenganipun nggih nyunaken seh supangat wilujeng anggenipun Bapak Cipto anggenipun nglampahi unggahan lan anggenipun badhe nglampahi siam wonten wulan Ramadan nggih sageta slamet wilujeng lan anggenipun Bapak Cipto anggenipun pengiling-ilingi para leluhuripun sedaya utawi ngintun doa mugi-mugi para leluhuripun sedaya kalih Allah taala sageta diparingana jembara kubure padang margine ketrima ngamali diampunana sedaya dosanipun lan dilebuni swarganipun asala karidhaanipun Allah taala lan sahabatipun Kanjeng Nabi Muhammad lan ketambahan daipun para sesepuh miwahane ingkang rawuh wonten mriki sedaya mawon. Nggih. Lan terus dhateng Kanjeng Nabi Adam, Ibu Hawa, Bapak Angkasa lan Ibu Bumi lan terus dhateng para nabi, para wali, para pandita, para guru, para suhada, para mukmin, para ketua, para empu awit sedaya dipun caosi mulih sareng-sareng nggih panjenenganipun nggih nyunaken seh supangat wilujeng anggenipun Bapak Cipto anggenipun nglampahi unggahan sageta slamet wilujeng lan anggenipun ngintun doa utawi pengiling-ilingi para leluhuripun sedaya leluhur saking jaler saking istri ingkang kurmatan lan boten kurmatan ageng alit anen kula Jalestri awis sedaya para leluhuripun dipun kentun doa lan dipun pengiling-ilingi mugi-mugi para leluhuripun sedaya kalih Allah taala diparingana jembara kubur padang margine ketrima ngamali diampurana sedaya dosanipun lan direpuni swarganipun asala karidhaanipun Allah taala lan ketambahan akhlakipun para sesepuh miwahane ingkang rawuh wonten mriki mawon. Nggih. Terus dhateng tiyang sepuhipun Rina Ibu Bumi ingkang maringi wekdal rinten kelawan dalu lan ngawuningan dhateng cikal bakal lan akal bakal cikal bakal dusun Darungan lan Banjar karanipun Bapak Cipto lan medeni malih dhateng dinten 7 bulan Gangsal sasi 12 taun 2000 sekawan lan dinten Naskala lan Sangar kala dina kala sasi napa taun Jabung bulan saksaring dalan lan medeni dhateng dinten ringkel jalma ringkel aryang kala gugur dinten watu sangaring taun lan medeni malih dhateng dinten tali wangke sampar wangke sare agung kala dite dinten sengkang turunan ingkang dipun lenggahaken wonten dinten Kemis Pon kadamel unggahan lan anggenipun Bapak Cipto pengiling-ilingi para leluhuripun sedaya awit sedaya para leluhuripun dipun pengiling-iling lan dipun kintun doa mugi-mugi para leluhuripun Bapak Cipto sedaya kalih Allah taala paringana jembara kubur padang margine ketrima ngamali diampurana sedaya dosanipun lan direpuni swarganipun asal karidhaanipun Allah taala lan ketambahan akhlakipun para sesepuh miwahane ingkang rawuh wonten mriki sedaya mawon. Nggih. Lan terus
casmre dateng Nabi Khidir lan Nabi Ilyas kang rumangsa toya lan daratan lan casmre dateng Syekh Bakir kang ngembali tanah Jawi lan casmre dateng Nabi Sis lan Sunan Kalijaga kang jagani kudu rencana wonten saben-sabenipun Bapak Cipta nggih nyunaken Syekh Supangat Wilujeng anggenipun Bapak Cipta keluarga anggenipun nglampahi unggahan lan anggenipun badhe nglampahi siam wonten bulan Ramadan nggih saged slamet wilujeng lan pengiling-ilingi para leluhuripun sedaya leluhur saking jaler saking SD ingkang kumatan lan boten kumatan ageng alit anenipun jaler sekri awis sedaya para leluhuripun dipun pengiling-iling lan dipun pintun doa mugi-mugi para leluhuripun sedaya kalih Allah taala paringana jembara kupri padang margine dipungamalane apunana sedaya sanipun lan dipun swarganipun lan Gusti Allah mangsuli kawilujengan dhateng Bapak Cipta sekeluarga wilujengan dinten menika terus laminipun asal karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanen ingkang wonten Gusti mawon. Lan terus casmre dhateng bumi barzah kadamel makam roh sisinipun para leluhuripun Bapak Cipta sedaya leluhur saking jaler saking SD ingkang rumatan lan boten rumatan ageng alit ananipun jaler sekri awis sedaya para leluhuripun dipun pengiling-ilingi lan dipun sedhapah lan dipun kintun doa mugi-mugi para leluhuripun sedaya kalih Allah taala saged disampurnaken wangsul dhateng asal mula-mulanipun jisim turut wangsul dhateng Muhammad ini jisim mati wangsul dhateng Muhammad jisim mati wangsul dhateng Muhammad dia saged sampurna wangsul dhateng asal mula-mulanipun asal Adam wangsul dhateng Adam asal Muhammad wangsul dhateng Muhammad asal Allah wangsul dhateng Allah saged sampurna wangsul dhateng asal mula-mulanipun asal karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanen ingkang rawuh wonten mriki mawon. Nggih, menika ajenipun rakyat apem kadamel ngintun doa dhateng para leluhuripun Bapak Cipta sedaya leluhur saking jaler saking ekstrim yang rumatan lan boten rumatan ageng alit anenipun jaler sedhi awis sedaya para leluhuripun dipun kintun doa-doa dados punipun lan mugi-mugi para leluhuripun Bapak Cipta sedaya kalih Allah taala saged diparingi jembara kupri padang margine gedhe mangamale diampunana sedaya dosanipun lan dilebeni swarganipun lan Gusti Allah mangsuli kawilujengan dhateng Bapak Cipta sekeluarga wilujeng dinten menika terus laminipun asal karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanen ingkang rawuh wonten mawon. Rakit pisang setangkep anggenipun ngabekti dhateng Mbok Dewi Fatimah garwa Mbah Pintu Ali anggenipun dinten anggenipun suwita dhateng guru nabinipun lan anggenipun sepuhipun wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asal karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanen ingkang rawuh wonten mriki sedaya mawon. Nggih, menika anggenipun rakit jenang sengkala kala pika kalanipun para leluhuripun Bapak Cipta sedaya lan kala pika kalanipun Bapak Cipta sekeluarga sengkala ingkang sampun dimawah dados kawilujengan kang dereng tinulak maring Allah kantuna slamet rahayu wilujeng awit dinten menika terus laminipun asal karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanen ingkang rawuh wonten mriki sedaya mawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit jenang sepuh utawi jenang abrit kadamel milujeng ini asmara bumi lan kaki asmara bumi sela ingkangipun trepi griya Bapak Cipta sekeluarga bumi kesperan jembar saged slamet wilujeng sanjawine wangun wilujeng salebete wangun wilujeng saraja gadhawanipun wilujeng satonja tanamipun wilujeng sanyanipun wilujeng wiwit dinten menika terus laminipun asal karidhoanipun Allah taala lan ketambahan doaipun para sesepuh miwahanen ingkang rawuh wonten mriki sedaya mawon. Nggih, kapi anggenipun yaraken pilih wonten kekiranganipun lan kesisipanipun Gusti Allah maring jangkep lan Gusti Allah maring kabul menapa ingkang dados niat saha hajatipun Bapak Cipta sekeluarga semoga